Jane iki ngomongnya Halloween apa Halloween? Kalau aku Halloween. Lah iya aku mau Halloween kok sampe ngomongnya Halloween? Halloween. Tulisannya terus yang Halloween ngono ya. Engkel-engkelan Halloween, guys, guys. Halloween kan nganu bulan waluh lek wong Jawa. Lek wong bahasa Indonesiane kan bulan labu kuning. Lek ning kene kok digawe bulan padahal 31 lek enggak salah iki ya lebarane wong Diwali to. Lebarane wong India to iki. Kayane iki Singapura rame iki lek lebaran Diwali. Ning kene enggak enak. Heeh. Kayane kono akeh Halloween kono. Mau ngaji ora? Ndi kudunge lo tak unboxing. Lo. Ini nilai koncone. Eleh ya wis mesti ora ono berarti. Ono iki lo. Ndi ndelok. Ndang. Tenan. Ngaji entuk apa mau ngajine? Ndang ndelok ndi. Ngaji tenan apa ora kene di unboxing. Kene cak kene gak ngaji. Jal ndelok. Unboxing lagi ngaji ya. Mas Wen. Dang. Lo foto kulit ngaji hari ini. Suwi, dadak milih foto lama kuwi. Enggak lah hari ini. Dasar klambine. Sama kan. Oh iya wes, heeh. Ngaji tenan, guys. Ngaji tenan, guys. Mereng ngapusi, guys. Kene iki yo dolan yo ngaji, cak kene. Ya golek duit yang ibadah ya. Ya ngono kuwi lah, mestine kurang lebih ngono kuwi. Cak kene ya piye to? Sampeyan kasine wong ndi to? Aku wong Jawa. Ngendi? Aku wong Blitar, guys. Promosi wong Blitar iki. Oh, Blitar. Ya ya ya. Guys, tak promosine koncoku Blitar golek bojo, guys. Yang minat langsung japri, guys. Engko tak wae nomere tenan iki ra ngapusi aku. Tapi dengan satu syarat, Pajero Sport sawah 10 hektar, sawit 10 hektar, terus umurnya swida ora apa-apa. Aku sebenarnya kriteria yang pertama satu, salat 5 waktu. Mekwi kabeh wong, kabeh ya, wong wi. Itu tidak boleh dibicarakan kayak dalam hal lamaran enggak itu. Karena wis sudah kewajiban. Iya, kriteria itu. Kalau kriteria itu bukan itu sebenarnya ya, karena itu ada suatu kewajiban. Iya. Jadi enggak perlu dibahas itu lah menurut saya. Apone, ayo. Bekerja keras. Sayang keluarga. Salat 5 waktu ya. Karena apa? Terus ini terlalu sakit lah berapa kali. Ya. Promosi tenan ta iki? Promosi tenan. Ya Allah, kok piye? Tenan piye? Ya ora apa-apa, aku becek. Lek playune lewat aplikasiku berarti aplikasiku ki biro jodoh. Wes lah, heeh, bye-bye. Ditutup.